tasih mirunggan konco keluarga Agung Pawarsa.
Karni. Mbah Karni. Alhamdulillah. Parkir riyen Mbah Karni. Kok ngangge. Aduh. Nggih. Nggih. Ayo Mas. Saiki wis waktu dadi Bocah gunung kalau mau. Bocah gunung terus jam 12. Sebelum dilanjutkan niki mumpung ada jeda nggih, mohon maaf. Pemilik kendaraan T1632DD, T1632DD dan B1665 FRD mohon koordinasinya untuk bisa digeser terlebih dahulu. Yuk lajengke nduk yo. Heeh sinten niki? Lah kuwi ngenteni kowe kok. Oh iya iya. Saiki iya
Haji Arno. Ganteng tenan Yanto. Sopo? Yanto. Enjing, Nggih. matur suwun. Bapak Haji. Pak Haji Sutino ngrasakaken tembang kangen. Oh, tembang kangen. Nggih. Oke, nggih. Kalau wau ugi masih ngersake lanjut rondo kempling. Weh, jan iki. Oh nggih, setunggal Oke, bakas siap. tunggal. Tembang kangen mengke Tembang bibar niki kangen, nggih. nggih. Nggih, langsung. Tak separang sliramu. Pak Haji Tino semangat. Tetap setia nengani jiwaku. Terima kasih Bunda. Terima kasih. Wayang wengi udan krimis rauwis suwis banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani teka ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu.
pawarsa luar biasa. Pawarsanya Monggo. monggo. Catetan sajune wangi. Datan luntur saya merati. Aku kowe dadi sarwa. Mereka ning kupang asmara. Biwang Karaca. Terima kasih. Catetan sajroning ati. Detan luntur. Monggo pawarsa. Saya merati. Aku kowe dadi sarwa. Merkelek ning kupang Pawon ayu. Ala ayune lho. Mbak Hedi. kurang apa iki dadi wanita kurang apa anggon iki nggonku tresno ning nyatane sliramu marani ati ora bisa ditambani ora bisa tak gedhe Bali jangan anak ati
Bos 10 gadung. Hei. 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 Pendek, monggo Pak. Selamat berbahagia untuk keluarga Bapak Haji Sutino. Kurang opo aku iki dadi wong priya. Asik. Lah ngopo? Kurang opo hatiku nek liya. Nyatane ati takut nek iso nyalane. Ora bisa tak gedhe matur suwun. Yen sawero sliramu jejer dhewe. Andhem tresno. Ya, sponsor Pawon Ayu. Lali aku yen to nyanding wanita liya. Ayo Pak Hendra. Ayo yang punya kangen hati, tarik man. Ya ini untuk keluarga besar Pak Warsa dan Pawon Ayu. Keluarga besar dari Sragen. Ayo lagumu. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Wong ayu bepujamu ati susah mong kangen sliramu. Yo masuk. Rino wengi tak anti-anti aku tetap nunggu kowe bali. Anak kambing sayang rasa kangen ora bisa mari amung sira sing iso nambani. Masya Allah. Ae.
Pak Haji Susilo katanya mau nyawer nih. Kak Susilo. Masya Allah. Aja sumelawang bagus, tresna kemilih. Ora sani aku beli, bisa sumanding ono ing Lanjut. Diwangkara. Dewangkara. Ayo Mas Joni, mainkan Mas Joni. Parahin. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku dowong ayu babujanku ati susah mong kangen sliramu masuk. rasane ngatiku awal ora bisa turu wayanganmu rindu Ayo, Diwangkara wong ngene tak ati-ati. Ati susah nunggu kowe bali. Gak pake ketan tresno iki ra pikir bali. Ah, sira sing do nambani. Hae sinten Napa iki? meleh? Oh, bar niki tembang kangen nggih. Aja sumelawang bagus, tresna kemilih.
luar biasa matur sembah nuwun. Kangka dulu Ayo, Mas reroncen melati maleloka apik to Heeh, apik. lho mosok kapik kabeh ya kudu enak sing elek to katong ton ayo oper Rina wangi hamong dadi impen bebuntone pantes dununge wong manis ingkang mawe Wah, keluarga besar Pawarsa. Leres nggih Pak nggih. Pawarsa. Nggih, kompak selalu solid selalu kagem panjenengan. Monggo tembangipun Mbak Trimul Sugeng. Nah, nggih. lakai wis mrene nyangking kembang walati rinonci tondo yakti tetap engkasaku hani Mangke saking Pawarsa ngersakaken ngendikanipun kala wau Cih. gubuk asmara. Oh, siap. Nggih, monggo. Iki pasangonku Asih
Iki pasanganku mawar putih kapan sumati asin lain terus sing kalku. Melati rinun saya sampun kapiyarsa lumantar swantenipun Mbak Trimul nggih. Pak Hajiono ninggal katresnan monggo buat pawarsa. Ganteng tenan Yanto, Aji, Yanto Mangga. ganteng tenan, Yanto to pri Lelu trung tung tung sahur prim prim tertebim prim prim tertebim tralalelu tralalelu tung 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 sahur so ninggal katresnan. Tak mandi mangga. nangis sajroning atiku Haji mandi. nalika sliramu nikah aku kok sliramu ra krasa aku kudu sambat kang sapa tak suwun rino lameli Pak Dekimin. Ojo lali pawelingku. Uga mono kangmas janji-janjimu. Aku akan setia sabuku. Tak enteni nganti saelingmu.
pokoknya jangan duduk dulu. Enggak ditutup nggih. Napa aja dibuka mawon? Nggih kersane ISIS. Engko dipangan coro jane. Aja lali. Alingku. Uga mana kamas. Jangan Kelingan manis es. Ica. Iwang Karang. Es teh. Mbok saya Mas. Kelingan manis eseme. Terus kelingan ramah gemuyune. Ayo tresno lan kasih sayange. Kapan aku kelakon dadi bojone. Asik. Sing ngersake jambu alas monggo kalau mau sinten. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Pawarsa monggo. Nelongso rasaning ati. Kapan aku kelakon melu duweni. Iwang Karang. Iwang Karang. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Sumpaning batin yen kulati dadi kawin. Kate-kate ati ora bakal turut genti. Jambu alas manis rasane. Nadyan tilas tak enteni rondone. Sayange wis duwe bojo. Bojone lur Nanging aku wis kadung tresno. Nelongso ala katur rasaning ati. Kapan aku kelakon melu. Rukun Islam. Ben, gayeng ini. Dhuwur iki ya, Mas. Kang Keduren ya. Rukun Islam kang lima puniki katindakno mring para sesama
aja padha ditinggalke rukune lampu niku sahadate kang angka siji kang angka loro salat kene kang telu ibadah nindakno poso papat zakat ping 5 berangkat haji rukun Islam sampurna. Monggo Mas pepiling matur nuwun Mas. Monggo maning. Mbah Rangil. Wis wancine tansah dielingke wis wayahe padha tinggalake azan wis kumandang wayahe sembahyang natapi wajib dawuhe pangeran. Monggo Pak salat dadi jagai agama. Monggo keluarga besar Mbah Yoto, Mbah Haji Yoto. Kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna. Monggo yen berjamaah subuh Luhur lan asar salat sayang tingatoke tidak mungkar Maghrib lan isa cangkepe prayogane ditambah salat sunahe ojo sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal Ibu Haja Susilo monggo. Asik. Pawon ayu goyang riyen.
yen ora seneng lamin yen mesem manise mung kuwi matu kaya bisa ngrontokke jantungku setengah mati aku naksir kowe pasar turi mas ning kutha Solo aku ngerti sampeyan senenge godho iris-iris aduh dek kulane Jawa kowe tamane dasare prasetyo memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat kuwi watake wong lanang ya ayo Bu Susilo Pawon Ayu Pawon Ayu matur sembah nuwun masuk Pakde manis deh kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamin yen mesem manis mung kuli matu kaya bisa ngrontokke jantungku sampeyan pancen ganteng tambah ganteng yen ora seneng mendem kong sing alit mas namine kempul ngalor ngidul sampeyan kawane kendul Ti aduh dek dironte-ronte setengah mati aku naksir kowe pasar turi mas ning kutha Solo aku ngerti sampeyan senenge godho siris-siris aduh dek kulane Jawa kowe tamane dasare prasetyo